resepsi? Monggo, Mas. Ngono iya ngono. Halo, halo. Hey. Hey. Sikatan karo mangan timun. Cinta. Dalam, Mas. Ugi kala wau ugi sampun pikantuk dawuh. Wonten pamundutan panyunan ing samangke saking panjenenganipun Pak D. Pak D sinten? Pak D nika omonge sing ngagem kemeja abrit. Oh, menika badhe ngersakaken. Bawa sinom Semarang. Ripon. Sing cetu to. Napa, Pak? Lah tadi kayak gitu loh mintanya. Bawa apa to? Bawanya napa? Oh, dandang gula. Oh, nggih. Samangke semangka, Pak. Pun pinangkane samangke. Ini belum mimik. Belum mimik apa? Ya pun tetet Mas aku. Tapi ndak apa-apa, monggo. Nggih, sabare niki ya, Mas. Nggih, sabibare pun panjenengan. Lo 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 lo. Mesem. Biye lan guyu biye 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 biye. Aku nang guyu ora ngono kuwi. BKWKW ka ngono. Oncek ate ka. Saja. Saja arep mundur. Dua lolo. Agus, Agus. Sinten. Sok-sok. Tergunjuk dumateng sakung para tamu. Boten kata lumben ngaturaken wilujeng lelenggahan kanthi raos ingkang merdika. Ugi ngaturaken wilujeng hararas panglipur saking kula sakajeng. Krakata. Rama ana maing. Hang on,
mengkiriin. Jee mas, wonten dawuh menapa? Oh ngoten, gih. Hah, silamu pirsa napa mboten? Kula dibisiki napa? Mboten. Aku dhe bingung. Piye to mas panjenengan? Ya nak, ya. Ya nanti saya ter... Ojo marah aku lho. Ojo. Aku marah Pak. Oh iya. Kasian. Pak, jenengan mau bisik Mas Atin apa? Pangapunten MC niku ki dereng unjuk dados nggih pendengarane kirang ngoten. Ngawur. Lah iya. Kagem rokok Mas? Kar. Ndak mulane aja sok dak sia karo yatim. Apa sih? Oh, tak sing ora yatim ku alat. Lagune. Ora ya ta. Ing samangke spesial wabil khusus maligi katur panjenenganipun Bobo Karmin. Ah, nggih. Ning Sinta. Oh, nggih. Mbok yo diganti batu rek ngono apa lho? Hah? Meneng ta? Aku wis entuk kabar-kabar kok Pak Ju. Pokoknya saya elingku ger Pak Ju ngono. Nih yo ora karo jendhit ngono. Sasaruku. Heeh, mangga. Semangat.